Iya. Oh, jos. Iya. Apa ya? Meong. Mas Naradi kene lo. Lo kene. Oh. Wanjine. Ya. Os. Hop. Ba. Oh. Oh. Ayo lotot. Nah. Wah. Ya. Ra. Yo. Eka parat Josiro anggung sumbar tanding yudha lan mami sigra waswadakno apa kang kawistara ya iki kasekten mami margane leno gawe bantane maju siji aku ora bakal ulap ora bakal mundur
Apa kawis tara aku ora bakal mundur maneh Tambir, aku mau rak wis kondo. Cacale to cacale. Ya. Ya iki lho ya. Aku piye ya? Oh. Hai. Wah. Yo, ayo lo. Aku kepriye marut. Iki wis ditiwanci gilirane Rinonce. Iya, hadir YouTuber podo dadi ya. YouTuber yo dadi, YouTuber melu dadi yo. Yen, kayen. Ayo ledet, engko wae ledik duwer. Oh. Warok aman nggih Mas Warok.
Ayo lo Pak Putut. Pak Putut bangoan. Niki para dulur-dulur, para rawuh, para penonton sedaya. Mekaten kala wau menggahipun wonten tari rampok kucing sing Candramawa. Lan menika mangke wonten salah sawijining utawi setunggaling babak malih wonten tari rampok singgo bareng tanding. Pramila dumateng para penonton lan ugi para dulur-dulur pun kesasa kondur. Karanten wonten kuda budaya dalu menika dalam rangka nggih menika menyambut datangnya tahun baru utawi tahun enggal 2026 dalu menika kula matur suwun rawuhipun panjenengan, dukunganipun panjenengan, donasi-donasi dari teman-teman donatur-donatur kegiatan dalu menika. Moga samangke sedaya amal saleh panjenengan tansah kacatet lan ugi katampi wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Kawasa dadosaken amal kang barokah. Pramila dumateng kanca-kanca YouTuber, kanca-kanca pedagang matur sembah nuwun. Rawuhipun ingkang ngandharaken menggahipun adicara kuda budaya dalu menika. Sumangga pepilih niki mangke uga katuraken menggahipun tari rampok singa barong tanding. Pramila bilih wonten sedaya kalepatan kawula sak kanca rombongan wonten dalu punika nggih ingkang kala siang wau karanten adicara kalajengaken dalu punika. Nggih alhamdulillah kanthi lancar, aman, tertib dan juga terkendali boten wonten sedaya pepalang wonten dalu punika. Sahara Audio kula ngaturaken atur gunging panuwun kerjasamanya niki wau sesarengan kalian Trisa Audio. Trisa tak aturne keri dhewe ndak apa-apa lho Mas. Trisa sok gandeng, sok gandeng. Iki ngene-ngene iki ya kirun ora kabar-kabar. Nggih, dulur-dulur kula matur suwun rawuhipun panjenengan sedaya kusipun dalu niki ingkang sampun andharaken dening kanca-kanca saking Banaran Tulungagung. Lan ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa kula nggih matur suwun sanget ingkang sampun ngaturaken menggahipun wonten ijin dalu punika ngantos titi wajibipun paripurna dalu niki aman terkendali. Dan juga bilih samangke nggih para rawuh bilih ingkang rawuh dalu niki kok pengen utawi remen kalian paguyuban jaranan kuda budaya utawi campur sari seneng guyon niki mangke saged kaboyong wonten dalem panjenengan karanten mangke saged berhubungan Mas Bagus utawi Mas Kirun Gondrong utawi lek saiki iki Mas Kirun iki ora diarani Mas Kirun Gondrong. Tari Mas Kirun pisau. Nah, sekarang itu Mas Kirun itu pengusaha pisau. Alhamdulillah niki napa Kang dados tujuane saged kasembadan. Iki dilukas aku ya pengen lho Mas kok cak mubeng-mubeng ngono iki. Oke, pripun Mas? Ya sesuk emben lho Mas. Tresna lawas sing ndi? Lagune dangdut wae ya Nduk Ani. Iki mike coba iki mike sing putih iki sing kabel ijo jajal. Sik cobaan muni buka. Mas, miki sing putri cobi niki nggih. Ya, iki mati Mas. Tapi tugah ki meneh. Ya. Kita sabar sawetara. Kenanten niki awake dhewe nggih paling ora iki ya karo cagake ngungon, cagake ngelek. Rono sing malam tahun baru iki kanca-kanca amburadul iki biasane tabuhan gone Mas Kirun. Tapi karena acarane dhewe-dhewe ndak dadi mengawa. Dalu niki dihandle bareng kanca-kanca amburadul bebarengan Hamayu Bagyo Kuda Budaya menyambut datangnya tahun baru ngoten nggih.
Heeh. Sing sijine ndak kene, Nduk. Nah, iki ndokani. Ah, gayam iki. Kawitane sinawang